Enjing punika kula kepingin membahas beberapa kunci pembuka pintu rezeki. Kula jenengan kedah duwe pikiran ingkang ayem, ati ingkang adem. Rizki niku napa? Rizki niki napa ingkang kados dipun sampaiaken Allah, dawuhaken Allah teng Al-Qur'an. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rizki niki sedaya peparingipun Allah ingkang nyebabaken kula jenengan niki angsal rahmat utawi ridhonipun Allah niku diarani rizki. Najan kula jenengan kena penyakit jantung, tapi penyakit jantung niku nyebabaken kula jenengan eling Allah, diridhoi Allah, berarti penyakit niku diarani rizki. Najan kula jenengan iki misale bangkrut, usahane remek, bisnisnya hancur, tapi hancurnya bisnis menyebabkan kula jenengan sedaya diridhoi Allah, kula jenengan parek Allah, niku diarani rizki. Rizki niku aja dibayangke omah apik, duit akeh. Saumpami kula jenengan bayangke duit akeh, terus omahe apik, mobile mewah, tapi terus sampean gak tau mulih, keluyuran terus, lali anak, lali bojo, ngoten niku rezeki napa mboten? Mboten, niku ujian. Makane enjing niki kula kepingin membahas ada 9 kunci pembuka pintu rizki. Umpami kula jenengan niki rumaos rizki niki kok seret, maka ada 9 cara menyelesaikan pripun carane rizki niki lancar terus. Sing pertama inggih punika taubat wal istighfar. Rizki niki saged terbuka kanthi entenipun taubat lan istighfar. Bapak Ibu ngapunten, setiap dosa yang kita lakukan, sedaya dosa sing kula jenengan lampahi niki nyebabke serete rizki. Dosa niku nyebabke serete rizki. Lah pripun carane dosa niki ilang? Kudu ditaubati lan kudu diistighfari. Dawuhipun Kanjeng Nabi, "Aktsiru minal istighfar fa inna katsratal istighfari tajlibur rizqa." Perbanyaklah istighfar, karena sesungguhnya banyaknya istighfar itu menarik, mendatangkan rizki. Ngapunten Bapak Ibu, taubatan nasuha utawin istighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, niki punya efek ingkang luar biasa. Kapan dilakukan? Pertama, awalun nahar. Istighfar niku sing paling sae dilampahi ketika awalan nahar, kawitane rino, berarti bakdo subuh. Wa akhiran nahar, bakdo asar. Awalul lail, bakdo maghrib, akhirul lail sakderengipun subuh. Empat tempat ini sangat dimasyru'kan. Patanggon niki sangat disyariatkan kalih Gusti Kanjeng Nabi. Keranten napa? Kanjeng Nabi dawuh, ora ana wong muslim sing maca istighfar ing dalem awalul lail wa awalun nahar, akhirul lail wa akhiran lail, awalul lail wa apa wa akhirul lail, kejaba Gusti Allah nalikane ningali buku lembaran kok enten istighfar, maka ora ana dosa sing sisa, sedaya dipun sepura dening Allah. Allahumma amin. Kathah keajaiban-keajaiban istighfar. Saya pernah membaca sirah Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal niki ulama Kufah. Kufah niku dulu ikut Iran. Saat niki nderek Iran, Kufah. Ahmad bin Hambal niki entah karena apa atine niki bronto, kepuwingen teng Baghdad. Atiku kok gak iso diempet, kepingin ning Baghdad. Ana apa? Akhirnya dilelani antara Iran dengan Irak niku melewati satu negara, tapi atine mboten saged diobati nek dereng ngriko. Estu Ahmad bin Hambal melakukan perjalanan ke Baghdad. Masuk kota Baghdad, Ahmad bin Hambal dereng merasa puas, rasa rindu terhadap sesuatu. Iki terai opo? Aku ki wis ning Baghdad, tapi rinduku terhadap Baghdad belum terobati. Sampai beberapa minggu keliling, sampailah di masjid. Di masjid teng Baghdad niku piyambake salat jamaah, salat Isya, salat ba'diyah, salat hajat, piyambake niku azem gadah niat kepingin tilem teng masjid niku. Kalih merbot. Merbot ngertos nggih, merbot. Tukang resik-resik masjid niku. Ditangleti, "Ya Syekh." Syekh itu kalau dalam bahasa Arab ono kalane wong tua. Ana kalane wong alim. Tapi Marbot niki manggili Syekh Ahmad bin Hambal niki perkara tuwa. Ahmad bin Hambal ketika niku pun masyhur, terkenal ana wong alim jenenge Ahmad bin Hambal. Tapi wong-wong niku, tiang-tiang dereng ngertos rupane piye. Apalagi melewati batas negara. Ya perkara zaman biyen dereng enten WA nggih, dereng enten kirim foto ngoten niku. Dereng enten kamera. Jadi Ahmad bin Hambal hanya masyhur namanya. "Ya Syekh," "Nggih, Nak." "Jenengan kok tilem teng mriki?" "Nggih, kula kepingin tilem teng mriki. Saya ini orang yang merantau dari jauh, saya dari Kufah." "Ngapunten, Syekh, tidak boleh tidur di sini. Jenengan tilem teng jawi." Keluar di teras masjid. Di teras masjid ingin tilem, kepingin tilem, tasik diusir kalih Marbot niki. Bahkan teng riwayat niku seakan-akan Ahmad bin Hambal niki dijongkrok-jongkrok nih, kengken medal saking masjid. Ternyata di depan masjid itu ada seorang penjual roti saya ngerti keadaannya Syekh Ahmad bin Hambal. Ono wong tua kok dijangkrak-jangkrak nih takmir karo mergot ki ono apa? Niki wonten napa? Terus si penjual roti. Iki lho wong tua ora oleh turu ning kene kok pengin turu ning kene. "Nggih, ngeten mawon, Syekh, jenengan entosi kula, mangke tilem tenggen kula mawon." "Nggih, Kak, matur nuwun," terus Syekh Ahmad bin Hambal. Syekh Ahmad bin Hambal niki memperhatikan penjual roti itu. Setiap piyambake ngladeni pelanggan niku cangkeme umi-umi, cangkeme umi-umi. Sampai selesai dibawa pulang, Syekh Ahmad bin Hambal diajak mantuk, Syekh Ahmad bin Hambal niki tanglet. "Nah, dalem, Syekh. Dek wau kula tingali sampean setiap membuat roti, adonan roti, kula tingali niku sampean kok umi-umi, apa yang engkau baca?" "Syekh, saya membaca istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Satu kali roti berapa ratus atau berapa ribu istighfar saya nggak pernah membaca, yang jelas lebih dari 100 kali setiap satu roti. Lah nek wong siji tuku 10, lah nek wong satu malam berapa ribu istighfar? Terus apa labet asar bekas daripada yang engkau baca istighfar tadi?" Penjual roti ini mengatakan, "Tidak satu pun hajatku yang tidak dikabulkan oleh Allah. Sedoyo hajat kulo, Syekh, dikabulkan oleh Allah. Tidak ada satupun yang tidak dikabulkan oleh Allah, kecuali hanya satu, Syekh, yang belum terkabulkan." "Apa itu?" "Kulo niku namung dongo kalian Allah dan ini sudah bertahun-tahun saya ulang. Ya Allah, sebelum saya meninggal dan Ahmad bin Hambal meninggal, ya Allah, pertemukan aku dengan beliau, pertemukan aku dengan Ahmad bin Hambal. Ini doa yang belum dikabulkan oleh Allah sampai sekarang." Ketika niku Ahmad bin Hambal langsung berabak nangis, piyambak niku ngerangkul. "Nak, dalem, Syekh." "Yo aku iki Ahmad bin Hambal. Saya diperjalankan oleh Allah dari Kufah jauh sekali, kepingin yang Baghdad karena doa istighfarmu." Allahumma sholli ala Muhammad. Bahasa ngeten iki paham maksudnya nggih? Istighfar. Perbanyaklah istighfar. Karena istighfar ini akan mendatangkan rizki. Kalau nanti diceritani rencang, ada seorang santri niku mondok, loro-loro niki mondok tapi mantuk keng pondok, penggaweane beda. Sing setunggal dagang, sing setunggal petani. Kedua-duanya berhasil sukses. Tapi 2 tahun belakangan sing dagang niki bisnisnya hancur, sing tani niki panenane hancur. Nandur cengeh, nandur lombok ra tau panen. Nek pendak panen apik regane murah. Nek pendak regane larang ora panen perkara belek. Akhirnya panggilan hati sowan tengene yai. "Assalamualaikum, Yai." "Waalaikumsalam. Enten napa, Kang Santri, kok kadingaran ngriki?" "Sepindah silaturahim, Yai. Ngeten lho, Pak Yai, kula niki pedagang. Lah terus?" "Lah antawise 2 tahun niki, Yai, dagangan kula niku bangkrut. Lah terus nyuwun ijazah, Pak Yai, mbok yo jenengan niki maringi donga kula napa ingkang kedah kula waos supados bisnis kula niki lancar malih." "Nggih. Iki abot, Nak, iso nglakoni gak? Iki dawuhe Kanjeng Nabi." "Nggih, insyaallah, Yai, nek jenengan dawuh, Kanjeng Nabi dawuh, nggih kula lampahi." "Setiap habis subuh bacalah istighfar 100 kali, setiap habis maghrib bacalah istighfar 100 kali dan mulazamah. Terus menerus. Insya Allah engkau bisnismu lancar." "Nggih, lah sampean apa, Kak?" "Kula niki petani, Pak Yai." 2 tahun niki panenan kula nggih gagal terus, lan niki modal nggih tansaya telas. Jenengan paringi donga, Pak Yai, napa ingkang kedah kula lampahi supados tanduran kula niki hasil. Lho, iki abot lho, Nak. Nggih, amrato kados napa kula lampahi? Habis subuh bacalah istighfar 100 kali, habis maghrib bacalah istighfar 100 kali. Ngoten. Pak Yai niki teng wingking, lare santri niki bantah-bantahan cah loro iki. "Kak, sampean mau bisnis yo?" "Iya." "Lah yo bisnis bangkrut kok istighfar?" "Aku petani yo kok istighfar." Paling Pak Yai keliru paling. Masa kok dah bangkrut karo tanaman ora subur kok padha wae. Paling Pak Yai keliru. Lah terus piye? Kok sampean kondo? Pak Yai dugi ana apa? Cah loro ki jawil-jawilan. "Kowe to sing kondo, kowe, kowe." "Enten apa, Kak? Enten apa?" "Pak Yai, nggih. Kula niki rak bisnismen, kula niki pengusaha, nggih, bangkrut. Lah kula kok istighfar. Lah niki petani kok nggak istighfar. Masa kok dongane sami?" Terus Pak Yai, "Ngeten lho, Nak. Teng Al-Qur'an niku entene innallaha ghafurur rahim. Lafat ghafur dilebih didahulukan daripada lafat rahim. Ghafur itu artinya diampuni oleh Allah, Maha Pengampun, Rahim Maha Kasih Sayang. Nek kowe iku dosa nem disepuro karo Allah, nek wis tumiba sifat ghafure Allah, engko lagek sifat rahim. Masih pedagang karo petani padha wae, lakoni, insyaallah kabul. Aktsiru minal istighfar fa inna kasratal istighfari tajlibur rizqa. Perbanyaklah membaca istighfar karena sesungguhnya banyaknya istighfar itu menarik rizki. Allahumma salli ala Muhammad. Istighfar yang istighfar niki akan mendatangkan taubatan nasuha. Taubat sing bener-bener taubat. Bapak Ibu ngapunten, kabeh wong ora ana sing luput saka nglakoni dosa. Sapa wae, tek kiai, tek ustad, mulai isuk sampai sore mesti ya tetep nglakoni dosa. Mboten enten kejaba Kanjeng Nabi sing maksum. Tapi malaikat ingkang nyatet dosa niki kalih Gusti Allah niki diperingatkan. Saking rahmati Allah, setiap ada muslim yang melakukan dosa, tangguhkan, jangan dicatat sampai 3 jam. Sebelum 3 jam dia sudah istighfar, membaca istighfar, maka orang muslim itu tidak dianggap melakukan dosa. Tapi terus sampean, "Walah, aku tak dosa dhisik cah, engko saurunge 3 jam terus astagfirullah." Iku jenenge nyepelekke iku. Nggih, istighfar. Ngeten, Bapak Ibu, kabeh wong yo tau duwe aib. Kabeh wong yo tau duwe elek. Apa yang terjadi terhadap kita itu sesuai skenario pun Allah. Tapi keelekan nopo mawon nek ditutup nganggo taubatan nasuha, aib seburuk apapun akan menjadi aib yang istimewa. Aib seburuk apapun ketika ditutup dengan taubatan nasuha, pasti aib itu menjadi aib yang istimewa. Jenengan kenal sing jenenge almarhum Jeffrey Al Bukhari? Kenal, Bu? Teng pundi nek kenalan? Yo ngerti ngono ae lho, kok kenal kok yo ya oh. Yo ngerti. Jeffrey Al Bukhari ketika beliau ditokohkan, ketika beliau dianggap ustadz, semua orang mengetahui Jeffrey Al Bukhari almarhum itu dulu juga pernah dugem, dulu juga pernah mabuk, dulu juga pernah dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Tapi kenapa umatnya, jamaahnya tetap menganggap beliau itu orang baik? Karena apa? Karena dugeme, mabuke wis ditutup nganggo taubatan nasuha. Ngeten maksud kula. Ciri khas kula jenengan niki duwe taubatan nasuha, nek eleke sampeyan mungguh wong liya ora ketok elek. Contoh maneh misalnya Anton Medan. Pernah mendengar nama Anton Medan? Tukang nopo? 9 tahun sudah membunuh preman. Beberapa orang dibunuh oleh Anton Medan. Tapi Anton Medan itu sekarang menjadi pengasuh pondok pesantren, punya pesantren besar, tokoh nasional. Semua orang tahu, itu loh dulu pembunuh. Tapi kenapa pembunuh ini tidak menjadikan dia itu terhina? Ini ciri khasnya, keburukan yang dia lakukan, dosa yang dia lakukan ditutup dengan yang namanya taubatan nasuha. Keburukannya, dosanya tidak menjadikan dia hina, tapi justru menjadi istimewa. Itu namanya taubatan nasuha. Cak Nun biyen yo tau mbeling, mondok ning ndi yo ditokne. Mondok ning Gontor ya ditokne, ning Mesir ya gak lulus. Tapi mbelenge Cak Nun niku ora menjadikan dia rendah dan hina. Karena apa? Ditutup dengan yang namanya taubatan nasuha. Di Indonesia itu ada seorang motivator. Gajinya miliaran. Orang terkenal dan lain sebagainya, terhormat dengan kata-kata yang indah, ndadak terus konangan anake ra dirumat. Bojone gak dirumat, orang mencela semua. Aja muni iku jenenge ghibah, aku mbok jak ngrasani tambahan. Kula namung mencontohkan bahwa ketika kesalahan ini tidak ditutup dengan taubatan nasuha, maka kesalahan itu akan menjadi aib yang hina. Tapi ketika kula jenengan nglampahi dosa, nglampahi aib, tapi ditutup dengan taubatan nasuha, maka aib seburuk apapun akan menjadi istimewa. Yang pertama, nek kepingin kula jenengan uripe ayem, bahagia, diridhoi Allah, penuh rahmatnya Allah, rizki melimpah, satu, perbanyaklah istighfar. Ketika di siang hari, malam hari, ketika kita melakukan dosa, ketika kita melakukan dosa atau tidak melakukan dosa. Bahkan dengan istighfar ini Allah memfirmankan, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah tidak akan pernah mengazab sebuah kaum yang Muhammad ada di dalamnya dan engkau, Muhammad, ada di kaum itu. Dan Allah tidak akan pernah menurunkan azab terhadap kaum selama kaum itu mau beristighfar. Dados di samping mendatangkan rizki, ternyata istighfar niki saged nolak dateng balak. Selama orang itu mau beristighfar, maka selama itu pula bangsa ini akan tetap aman, akan tetap jauh dari azabnya Allah selama orang masih banyak beristighfar. Kunci pembuka pintu rizki sing pertama istighfar dan taubatan nasuha. Yang kedua, sedekah. Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ayatnya pun apal sedaya. Orang yang bersedekah itu satu kali sedekah 1.000 berkah dilipat gandakan oleh Allah. Ngapunten, Ibu, Bapak, kula namung ngajak. Jangan jadikan sedekah ini menjadi strategi. Di luaran sana banyak orang sempit, di luaran sana banyak orang bangkrut, saking pengen bangkit ngakeh-ngakehno sodakoh dengan harapan cepat bangkit. Itu berarti sedekah dijadikan strategi. Sodakoh, kata Rasulullah, adalah burhanul iman. Tanda keimanan seorang muslim itu dengan kita bersedekah. Ngapunten, Bapak, Ibu, sedekah. Niki pun kathah cerita sing disampaikan tentang keajaiban sodakoh. Cuma saya kutip. Dulu ada seorang ulama, ulama dulu itu iktifa, kecukupan. Dia tidak kaya, juga tidak miskin, kecukupan. Pada hari itu sang ulama ini mboten gadah nopo-nopo, namung gadah ndok kabeh 10. Piyambake matur kalih nyonyane, kalih bojone, "Mi, nggih Bi, iki ndok 10, koko nek ana wong ngemis kekno kabeh. Aku tak mangkat nyambut gawe." Betul, ada pengemis. Lah, bojone kiai iki mikir, anakku telu rung ana sing sarapan, iki nek tak kekno kabeh kok anakku sarapan apa? Akhirnya sing diparingke niki pitu, sing telu diceplok kanggo anake. Sampai sore ulama ini pulang janggal karena mestinya dia itu mendapatkan 1.000 dirham. Tapi ini saya hanya mendapatkan 700, tanglet sama umi ini. "Mi, dalem Bi, mau ndok sing mbok kekno pengemis piro?" "Lah, enten apa, Bi?" "Mestine nek sampean sedekah 10 olehku 1.000. Lah, iki kok olehku kok mung 700 ki sampean ngendok ndoke mbok kekno piro?" "Pitu, Bi." "Lho, tenan to?" Kewetun bojone, "Nek ngono roh, Bi, atok tak sedekahno kabeh." Sedekah. Satu kali sedekah 1.000 berkah. Ngapunten, Bapak Ibu, sedekah ini tidak bisa dihitung dengan logika. Sedekah ini berhubungan dengan keyakinan. Sedekah ini mboten saged dihitung hitung-hitungan matematika. Satu kali sedekah 1.000 berkah. Teng kitab Tanqihul Qaul. Niki asar daripada sedekah. As-sadaqatu tadfa'ul bala niki diceritakan dulu ketika Nabi Sulaiman, zaman Nabi Sulaiman niku ana wong sing senengane manuk derkuku. Padha to ora, manuk derkuku bahasa Indonesiane apa? Wis pokoke derkuku, paham nggih? Wis pokoke derkuku ngono wae. Aku golek bahasa Indonesiane ora temok-temok. Manuk derkuku. Di depan rumah ini ada pohon sing teng riku ana manuk derkuku ngendok. Setiap ngendok dadi piyik niki diunduh, dibeleh. Ngendok dadi piyik, dibeleh. Akhirnya manuk derkuku ini lapor dateng Nabi Sulaiman. "Ya Nabi Allah," Nabi Sulaiman, "ana apa manuk derkuku? Aku ki kepingin anakku urip. Berkali-kali aku ngendok dadi anak, piyikku dibelah karo wong kae. Maka aku minta keadilan dan perlindungan. Hei Nabi Sulaiman, aku minta perlindunganmu agar anakku terjaga." "Ya wis, nek ngono wonge tak kandhanane. Ya fulan," dalem Nabi Sulaiman, "sampean senengane ngunduh manuk derkuku ya?" "Nggih." "Aja baleni maneh, iki manuk iki wis laporan karo aku, tulung ben manuk iki manak dhisik. Sampe nek wis manake akeh terserah sampean." "Nggih, Kanjeng Nabi." "Aja wani mbok langgar." "Nggih." Hari berikutnya ngendok dadi piyik malih, anake nangis, Pak. "Piye ra piye, pokoke aku njaluk manuk." Manuk derkuku maksudnya, bokan manuk apa? Manuk pokoknya. Akhirnya terus tiang niki munggah, dibeleh maneh. Lapor maneh manuk derkuku dateng Nabi Sulaiman. "Ya Nabi ya Allah, orang itu telah mengkhianati janjimu. Dia telah berjanji untuk tidak mengambil anak manuk derkuku, dadak saiki dipendet malih." "Ya wis no." Akhirnya jin ifrit didatangkan. "Ya fulan," dalem Nabi Sulaiman, "sekali lagi kamu mengambil anak manuk derkuku niku sepindah malih, sampean niki ono jin ifrit." Jin ifrit, "Dalem, Kanjeng Nabi Sulaiman." "Iki nek munggah neh, celakakan dia. Buat terputus kaki dan tangannya, coklekno maksudnya." "Nggih, Nabi Sulaiman." Jin ifrit nunggoni ya ning pinggir manuk emprit. Netes malih, bojone serengen, sing njaluk gak anake iki, bojone. Pokoke cara bahasane wong kene, pokoke gak pok kei manuk yo ngono yo diancam, pokoke. Ya ora tak kei, ngono wae. Padha wae. Perasaan takut dengan Nabi Sulaiman, perasaan takut dengan istri bercampur aduk, Pak. Perasaan takut dengan jin ifrit, dengan istri. Lah, bojo nang saingane jin ifrit lho. Mirip-mirip. Akhirnya sebelum dia naik niku dilalah enten pengemis lapar, diparingi daharan satu piring nasi. Piyambake niku munggah, selamat, mudun yo selamat, manuk dipangan selamat. Lapor malih manuk derkuku niki dateng Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Sulaiman, anak kula dipateni malih, dipangan malih kalih si fulan." "Lho, lara ana jin ifrit?" Jin ifrit didatangi kalih Nabi Sulaiman. Ternyata jin ifrit niku ngelapor. "Lah, kok gak mbok cilakani?" "Ajeng nyilakani pripun, Gusti? Sebelum saya celakakan dia, piyambake niku sodakoh satu piring terhadap seorang pengemis, sehingga ketika saya mau mencelakakan, ada dua malaikat yang datang bondo tangan lan sikilku." As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu bisa menolak bala. Paham maksudnya nggih? Nah, seperti ini perjalanannya. Monggo ahli sedekah, monggo sing sregep sedekah. Semakin Anda bersedekah, semakin hidup Anda akan melimpah. Di salah satu jamaah niki enten bojo kula. Bojo kula niki yakin dengan keistimewaan sedekah. Perkara zaman kula dereng gadah dhuwit niku, pendak oleh ya disedekahno entek, pendak oleh, tapi nek rape turu ya tak rayu wae. "Wis Tommy, sesuk oleh luweh akeh." Ternyata dengan kita banyak bersedekah ora ndadekke melarat, tidak ada ceritanya jenengan nate mireng wong kae lho melarat sebab sedekah. Nate mireng jenengan? Tapi jenengan sering mireng wong kae lho kok iso melarat, biyen sugih, alah medite iki ra kaprah. Ibu, jenengan nek eneng wong luman karo wong medit, ngoten niku seneng wong luman atau seneng wong medit? Wong luman. Nek eneng wong medit sampean gething napa mboten? Gething. Menungso wae lho gething, apa neh Gusti Allah. Sedekah. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Ada 9 kunci pintu pembuka rizki. Yang pertama adalah istighfar. Yang kedua adalah sedekah. Yang nomor 3 adalah tawakal. Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal, memasrahkan dirinya kepada Allah, maka Allah yang akan mencukupinya. Sapa wong gelem senden neng Allah, sapa wong gelem bersandar neng Allah, senden neng Allah, Gusti Allah bakal nyukupi. Tawakal niku napa, Bu? Apa wong tenguk-tenguk ngene wiritan? Alah, ngene iki ya ora sah lapo-lapo, nek jatahku rezeki ya teko. Rezekinya Allah itu seperti air hujan, Ibu. Bapak. Allah melimpahkan rezekinya seperti air hujan. Dindum sak donya padha, tapi sak piro sampean tadahe? Eneng sing adahe sak cingkir, ana sing adahe sak bak, ana sing adahe sak jeding. Berarti sebatas apa yang kita lakukan, Allah akan memberi rizki sebatas kapasitas kita. Adahe sak piro. Lah, kadang-kadang ngeten. Tawakal karo putus asa niku jarake namung sehelai rambut. Mbah, mbah, ngene iki ya wis pasrah, katok, aku katok. Jarak antara putus asa dengan tawakal itu sehelai rambut. Tapi kenapa kita harus tawakal dulu lagi فهو حسبه? Jenengan gak ada permasalahan. Utang menumpuk, omah HP dilelang, bojo nakal, anak beling sak piturute. Wis permasalahan tok isine. Uripe ruwet pokoknya. Itu ternyata satu, keduwuren ati, merasa kita mampu sehingga kita butuh tawakal. Ngene, tak gambarkan. Ada bis tingkat di suatu daerah. Niki setiap hari lewat, niki enten jembatan. Setiap hari liwati wes liwat ngisore. Ada jembatan layang, bis ini liwat wes biasa, setiap hari biasa. 2 minggu bis ini tidak lewat, ngangkut anak-anak SD, ngangkut anak-anak kecil sama guru-gurunya. Pewareng PD liwat, wes ternyata 2 minggu itu ada pembangunan peninggian jalan, aspalnya didhuwurke. Sehingga bis niki cerak separuh, Pak. Separuh maju mboten kenging, mundur mboten kenging, nggak bisa. Guru-gurune mudun, kepala sekolah mudun, kernete mudun ki terus diapake, bingung. Ketika itu ada satu anak kecil dodok-dodok pintu, "Saya ingin keluar, saya tahu caranya, saya ingin keluar." Gak direken, gak direken karo guru-gurune, karo kepala sekolah. Sampai dia dodok-dodok tenan. "Iku ono apa to rame temen iku?" "Iku lho jere ngerti carane, piye carane maju, piye carane mundur." "Ya wes wes, mudun, mudun, mudun. Ono apa?" "Saya tahu caranya bagaimana bus ini turun." "Lah piye?" "Saya pernah mendengar ustadz berkata seperti ini ketika di sekolah. Bila engkau merasa tinggi, maka rendahkan hatimu, Allah akan menyelesaikan masalahmu." "Lah, apa hubungannya karo bis?" "Ngapunten, Pak, bis niki keduwuren. Carane iso lolos, diapake? Dicesi bane. Bane dicesi. Ces, nek wis bane dicesi lagi iso disurung, kok dikompo maneh." Orang yang punya banyak masalah wi keduwuren. Nek kepingin selesai masalahnya kudu dicesi. Engko nek wis lolos cese dikompo maneh, ngono maksude. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Orang yang diberi banyak masalah oleh Allah itu karena tingginya hati dan sombongnya pikiran. Sehingga Allah menjadikan dia, "Kamu harus tunduk pada keputusanku." Ini namanya tawakal. Makanya tawakal, pasrah sendeneng Allah itu sebagai salah satu kunci pembuka pintu rizki. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Siapa yang berserah diri kepada Allah, biarkan Allah yang mencukupinya. Tawakal ini sebagai bentuk semua amal ibadah kita ini bukan karena siapa-siapa. Memang murni karena Allah, itu tawakal. Nek kontra jenengan sosial itu namanya bukan tawakal. Apapun, karena kontra itu ada transaksi karena Allah, ada transaksi sosial. Ngapiki wong perkara pingin diapiki, itu namanya transaksi sosial. Tapi ngapiki wong perkara gak arep-arep diapiki, itu namanya transaksinya karena Allah. Dulu ada seorang raja, Ibu, Bapak. Beramallah karena Allah, ini tawakal. Ada seorang raja punya banyak menteri yang istimewa, punya banyak menteri yang hebat-hebat. Cuma dia itu hanya memanggil tiga menteri, yang tiga menteri ini asisten paling setianya. Menteri tiga ini dipanggil. "Ya Baginda Raja, sebatas apa kesetiaanmu kepadaku?" "Saya menyempersembahkan hidup dan nyawaku untuk Baginda." Sama jawabannya ketiga-tiganya. "Baik, prajurit, ambilkan saya karung tiga." Karung satu dikasihkan si A, B, C. Semua tiga menteri dikasihkan karung. Menteri yang pertama larilah ke hutan, ambil buah yang terbaik, ambil buah yang paling enak, kumpulkan ke sini. Yang pertama ki terus neng alas, dia mikir, wong menteri yuk trimo dikongkon golek buah-buahan, iki menteri cap opo? Akhirnya ya dikei suket, dikei buah, dikei suket, kayak buah sing elek-elek, dikei suket, terus dhuwure buah sing apik-apik tok. Diaturkan sama baginda raja, "Sudah, baginda." "Oh iya, apik buahmu," ngoten. Yang kedua asal-asalan juga, cuma ra dikei suket, ya buah tapi amukan, sing penting buah kabeh. Yang ketiga ini dia tawakal total, iktimad neng gone rajane total, sendenane total. "Ya wis lah, baginda raja ngongkon ngono ya tak lakoni." Cukup buah sing apik-apik, sing jek istilahnya semu mateng, semu mateng, dikumpulkan semua. "Prajurit." "Ya, baginda raja." "Masukkan tiga menteri ini ke dalam penjara. Jangan kasih makan, biarkan dia makan dengan apa yang dihasilkan di karungnya." Lagi sing pertama lagi mlebu penjara, roh sing tidak dikasih makan kecuali dengan hasil ya suket ya ora kena dipangan, mangan buah sing elek yo mambu. Akhirnya beberapa hari dia sudah mati. Karena apa? Karena dia tidak tawakal tadi, iktimadnya kurang. Yang kedua untuk lawas sampai 3 bulan, menteri yang terakhir ini nggak mati-mati. Dipanggil oleh baginda raja, "Kenapa kamu tidak mati?" "Karena saya melakukan sesuai perintah baginda raja." Kula jenengan nggih ngoten, Bu, kalih Gusti Allah. Sampeyan teko ning kene iki yo ngerit buah. Iki, Bu, urip, urip ngoten niku ngisani suket, suket niku umur. Ngisani sak yo mbok iseni suket, suket niku yo maksiat sak piturute. Karek sing mbok iseni sakmu, umurmu iku mbok iseni apa? Dik dalu ana sing joget-joget apa ora iku yo iku berarti sing diiseni suket. Nek sing padha istighosah ngeten iki sing diiseni napa? Buah, dan kita akan ngunduh amale dhewe dhewe. Pun sesuk ndang padha ngarit lho nggih. Yang pertama istighfar. Yang kedua sedekah. Yang ketiga tawakal. Yang keempat umroh dan haji. Umroh dan haji. Kata Rasulullah, satu umroh dengan umroh yang lain menggugurkan kewajiban, menggugurkan dosa, menggugurkan semua dosa yang kita lakukan, dan kita seperti bayi yang dilahirkan ketika kita sudah selesai umroh dan haji. Ibu ngapunten, saya pernah membaca makalahnya ulama. Ini bukan hadis. Tapi makalah ulama ini ditafsirkan dari al-hajju al-mabruru laisa jazaun illal jannah. Kata Rasulullah, haji yang mabrur itu tidak ada balasan kecuali surga. Menurut pendapat ulama ini, kemabruran haji dan umroh itu seumur hidup. Kemabruran haji dan umroh itu seumur hidup. Beliau berpendapat tidak ada haji dan umroh yang tidak mabrur dan tidak makbulah. Semua diterima dan semua mabrur. Makanya ulama ini tajribiyah. Dia melakukan uji coba. Nek neng kampunge iku ana wong ndablek beling, dipanggil sama dia. "Lek, nggih, sampean purun tak hajikan?" "Nggih purun, Pak Yai, sapa sing gak kepengin haji?" "Ya iki sangu, wis ndang haji," ngoten. Tapi teng mriki dereng enten nggih kiai sing ngajekno tanggane ngoten niku. Tambah dhek kaji bolak-balik. Tanggane dihajikan. Pulang haji sing asale ndablek mabuk sak pirute mari, Pak. Kata kiainya, "Mabrur." Ada lagi tetangganya ndablek senengane judi, dipanggil. "Kak, gak pingin umroh, Kak? Tak umrohkan." "Ya, Pak Yai, purun-purun." Pulang dari umroh, mari, makbulah. Terus seperti itu. Akhirnya ada seseorang yang mesantren di rumah dia, mabuk yo, judi yo, keluyuran yo. Iki jadi Pak Yai gampang. "Tak hajikan kok, mari." "Nah, dalem, Pak Yai." "Awakmu kok ngene terus, mondok setahun 2 tahun kok cek mabuk wae, cek judi wae. Iki ana duit nggo haji." "Nggih, Pak Yai," haji. Bareng mulai haji tambah dadi, Pak. Mabuk yo tambah kenceng, judi yo tambah, jere wong-wong, "Lho, gak mandi, Pak Yai?" Hajinya tidak mabrur. Kata Pak Yai, tidak ada haji yang tidak mabrur karena kemabruran haji itu seumur hidup. Dinantikan terus, yo tetep sik utuh, Pak. Sampai suatu saat 10 tahun berlalu, Pak Yai ini janggal. Setiap jam 1:30 malam, jam 1 malam itu ada orang yang sholat di masjid, setiap sholat menangis sampai subuh. Dan sebelum subuh dia pulang, sehingga dia tidak ketahui siapakah dia. Pak Yai nginjen terus pingin roh cah kuwi sopo. Ternyata diinjen sampai ketemu, dirangkul ko mburi, sarungnya dibuka, ternyata santri sing senengane mendem karo judi kalau wau. Kata Pak Yai, "Nak, haji mabrurmu menunggu 10 tahun baru mabrur, Pak." Makanya tolong, nek neng haji kok ngono ki ojo kaji kok ngono iki, kaji ndolela lo, nggak boleh seperti itu, nggak boleh, karena kemabruran haji itu seumur hidup. Paham maksudnya nggih? Wong kaji bolak balik utuh medit lo, jangan seperti itu. Yakinilah bahwa haji itu kemabrurnya seumur hidup kita. Umroh sama. Makanya termasuk orang-orang yang pikirannya ruwet, pikirannya sumpek, banyak masalah, punya uang, hajilah, umrohlah. Karena umroh dan haji itu membukakan pintu rizki. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik la innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak, innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarik. Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana kun aunana lil haji bil baitil haram, Ya Rabbana kun aunana lil haji bil baitil haram. Labbaik Allah. Labbaik Allah, labbaik, labbaik la innal hamda wan ni'mata lak wal mulka lak, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka lak. Ya Rabbi salli wa sallim ala nabi khairil anam, zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam, zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam. Labbaik labbaik la labbaik Allah labbaik syarika lak, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka lak kalak, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka lak. Ya Allah, bi barakati hadza talbiyah, ya Allah, jadikan kami yang hadir di sini bisa hadir haji di Baitil Haram, ziarah Mekah dan makom Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan jadikan anak cucu kami juga bisa berhaji dan umroh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Haji dan umroh. Jangan sekali-kali menghina orang yang haji najan kelakuane jek ketok elek. Perkara haji niku kemabrurannya seumur hidup. Satu tahun ini belum mabrur, 2 tahun ini belum mabrur, 3 tahun, siapa tahu menjelang kematiannya baru diterima kemabrurannya oleh Allah. Jangan pernah menghina orang yang telah berhaji atau berumroh tidak diterima dan lain sebagainya. Nomor setunggal, kunci pintu pembuka rizki, istighfar. Yang kedua, sedekah. Yang ketiga, tawakal. Yang keempat, umroh dan haji. Yang kelima, hijrah. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman katsiran wasa'ah. Barang siapa yang berhijrah kepada Allah karena Allah, maka orang itu akan menemukan katsiratan wasa'ah, satu kenikmatan yang luas, yang banyak, kenikmatan yang luas dan banyak. Dengan apa? Hijrah. Kanjeng Nabi dalamnya Mekah, kemudian berhijrah ke Madinah. Hijrah ini ada dua, Ibu, ada hijrah fisik, ada hijrah batin. Hijrah fisik betul betul kita berhijrah. Jenengan teng Tuban, utange numpuk karo tangga wis ra duwe rai, rumah disita. Hijrahlah ke Kalimantan. Hijrah ke Sumatera. 5 tahun kembali, Pak. Kembali. Bahkan Rasulullah bersabda, man taraka syai'an lillah awadallahu bi. Berhijrah dalam arti kata batin itu meninggalkan sesuatu yang haram. Yang asalnya haram kemudian berhijrah menuju yang halal. Itu namanya hijrah. Barang siapa yang meninggalkan sesuatu karena Allah, pasti diganti oleh Allah dengan sesuatu yang lebih baik. Niki yakin hubungannya. Cah nom-nom kuwi tinggalkan pacaran. Kalau Anda yakin meninggalkan pacaran karena Allah, kamu akan diberi istri yang solihah, cantik. Tapi terus sampean mamang lho kadang-kadang. Aku gak pacaran kok payu to ora. Man taraka syai'an lillah awadallahu bi khairan. Barang siapa meninggalkan sesuatu karena Allah, maka orang itu pasti diberi sesuatu yang lebih baik. Tinggalkan haram. Pekerjaan apapun kalau ini mengandung haram, tinggalkan. Yakin Allah pasti memberi sesuatu yang lebih baik. Dulu ada seorang ulama, Ibu. Dia hidup zuhud 80 tahun. Hidup zuhud, dia tidak bergelimang harta, dia hanya sekedar kecukupan untuk dimakan dan ditempati rumahnya. Cuma dia diuji oleh Allah punya istri yang sebenarnya hubbud dunya, tapi karena kezuhudan suaminya, dia nurut sama suaminya. Suatu saat ada orang dari Hadramaut, Yaman, datang berhaji. Ketika tawaf, uang 1.000 dinarnya itu jatuh, Pak. Jatuh. Ditemukan oleh seorang zahid ini. 1.000 dinar. Dibawa pulang. Karena mencari orang Yaman ini sudah tidak ada, kemudian dia bawa pulang, ngobrol sama istrinya. "Bu, napa, Pak?" "Aku dek ning pinggir Ka'bah ki lho nemok duit 1.000 dinar." Nek sak dinar itu 4 gram. Berarti nek 1.000 dinar 40.000 gram. Itu miliatan wisan, Pak. "Iki terus piye, Bu?" "Pak, ngene ae lho, aja balekno dhisik." "Lah terus?" "Njaluk upah." "Njaluk upah piro, Bu?" "Ya ora usah akeh-akeh lah. Njaluk upah 100 dinar ae. Aku ya pengen sugih lah, Pak, ngene iki mumpung eneng kesempatan." "Ya jajal, Bu, kok tak ngomong." Ketemu dia sama orang Yaman, "Pak, sampean mencari apa?" "Saya mencari uang saya yang hilang, 1.000 dinar." Orang zahid mengatakan, "Seandainya, Pak, yang menemukan uang itu orang tua renta, tidak punya apa-apa dan berzuhud 80 tahun dalam hidupnya, minta upah 100 dinar, sampean kasih enggak?" "Enggak." Wa kafa billahi hasibah. Saya serahkan urusannya sama Allah, biar dilaknat oleh Allah, biar disiksa sama Allah, enggak saya kasih. Mulai klunyur-klunyur kondo, "Bu, apa, Pak?" "Ra dikei, wonge medit." "Ya wis, Pak, dunke, Pak, dunke, Pak." "Piro, Bu?" "10 dinar." Klunyur-klunyur. Ketemu lagi sama orang Yaman ini. "Seandainya yang menemukan itu orang yang zuhud 80 tahun tidak pernah makan haram, Pak, saumpomo mau njaluk upah 10 dinar, sampean paringi?" "Enggak." Wa kafa billahi hasiba. Cukup Allah yang menghisab dia. Aku gak peduli. Pokoknya duitku kudu balik. Mulih maneh. "Gak dikai yo, Bu, piye?" "Ya wis, Pak, rasah akeh-akeh, sak dinar wae." Klunyur-klunyur. Ketemu sama orang Yaman malih niki. "Pak, sak dinar, Pak." Tidak, Pak. Walaupun 1 dinar, 2 dinar, mboten. Orang Yaman ini curiga. Iki kok kondang sing nemo iku atake wong iki dhewe, ditutke, Pak. Ditutke, dinceng tenan, Pak. Dia masuk rumah bantah-bantahan karo ibuke, karo bojone. "Pak, apa, Bu?" "Apa mbok gawa ning ndi duwite iku?" "Arep tak kembalikan, Bu. Ini amanahnya Allah, nek awake nemokno tetep tak." Wong dijaluki opah medite ngono wis tolongi saiki-saiki to, Pak. "Tidak, Bu. 80 tahun awake iki urip zuhud, gak mungkin kecipratan haram najan sithik. Wis, ape tak balekke pokoke." Metu plek, lawang dibuka, dadak ana wong Yaman. "Lah, sampean sing nemok, Pak." Ngoten. "Sampean sing nemok?" "Nggih, ngapunten, niki ajeng kula balekke." "Nggih, kula pun ngertos. Pripun, Pak?" "Ngeten, Pak. Jenengan boten kula paringi 1 dinar. Jenengan boten kula opahi 10 dinar. Jenengan boten kula paringi 100 dinar, tapi 1000 dinar kangge jenengan. 1000 dinar kangge jenengan." "Lah, kok saged?" "Kula niki diamanai bapak saking Yaman, saya membawa 3000 dinar. Yang 1000 dinar saya infakkan untuk Ka'bah, yang 1000 dinar saya infakkan untuk makbarah Rasulullah, yang 1000 dinar sama orang tua saya, sama bapak disuruh memberikan kepada orang yang paling layak menerima amanah itu. Berikan kepada orang yang paling layak, dan yang paling layak niku jenengan karena Anda telah meninggalkan haram." Paham maksudnya nggih? Man taraka syai'an lillah awadallahu bi khairan. Siapa yang meninggalkan sesuatu karena Allah, maka akan diganti dengan sesuatu yang lebih baik. Pun nomor setunggal. Kunci pembuka pintu rezeki istighfar. Yang kedua sedekah. Yang ketiga tawakal. Yang keempat umroh dan haji. Yang kelima hijrah. Hijrah. Seandainya riba, berhijrahlah ke yang halal. Seandainya pacaran, berhijrahlah yang halal atau berhijrah secara fisik, tinggalkan desamu fi tholabil ilma. Wasafir fa fil asfari khamsu fawaida. Kata Sayyidina Ali, pergilah kamu dari desamu untuk berhijrah. Maka di dalam hijrah itu kamu akan menemukan lima hal. Teman yang bermanfaat, kedudukan yang mulia, rezeki yang barokah, dan lain sebagainya. Pun yang ke enam, ibadah. Ibadah itu beda dengan tawakal, Bapak Ibu. Tawakal itu urusannya dengan ma'isyah. Sikil diobahke, tangan diobahke dadi keringet, ati ridho pawewe Allah niku tawakal.